Ada ditanyakan? Jadi bila jeding kamar mandi atau kamar WC kecil maka harap dijaga nih. Ojo sampai kena najis. Nak nyeduk ya hati-hati. Ku nak najis ya mungkin jangan gua banyune dibuang airnya terus disai kei banyu diusek apa dunyer-nyer tok diguak sampun suci. Gak perlu mengalir mboten. Jadi tempat sing bunder kan sulit disucikan nggih. Gak kudu diwalik disewemproti gak perlu. Yang penting tidak ada bentuk najisnya. Kok tempat itu najis? Niku cukup digrojok banyu nggih. Diunyer-unyerne maka sudah suci. Tapi kalau ada airnya, ada bentuk najisnya ya dirsih, harus diwalik, dirsih dulu. Tapi cara mencuci tempat sing bunder kaya bak niku digrojok banyu air, diunyer-unyerne sampun suci. Ngoten nggih. Jadi nak sing kamar WC hati-hati, kalau memang jenengan yakin najis, diguak toyone, dikei banyu, diusek-usek terus disokne, terus diseni. Niki suci mensucikan. Nggih. Sing biasane kamar WC niku hati-hati nggih. Tapi kalau yakin, kalau tidak yakin tidak masalah. Jadi sesuatu hal yang ragu-ragu iki suci apa ora to, maka itu suci. Wis gasah-gasah ragu-ragu. Jadi ragu-ragunya hilang. Tapi tidak menutup kemungkinan kalau ada kan biasanya kan rodok ragu-ragu to iki suci apa ora ya. Itu tidak mempengaruhi. Niku tetap suci. Wal kulatani utawi rong kula iku khamsumi'ati ritlin 500 ritil Baghdadien kang bangsa Baghdad. Dua kula itu pinten to 500 ritil menurut ukuran negara Baghdad. Takriban kelawan kira dengan dikira-kira saja, tidak dengan kepastian. Fil asohi dalam menurut kaul asoh. Jadi dua kulah itu banyak perbedaan pendapat ulama, tapi yang mayoritas niku 60 cm persegi. Jadi kubus kotak gitu. Ada yang mengatakan 57 cm, ada yang mengatakan 63, tapi diambil tengah-tengah mayoritas ulama 60 cm persegi. Fihima ing dalem khamsumi'ati tritlin wa qanuha takriban. Waritlu utawi sa'ritil al-Baghdadi kang bangsa Baghdad ing dan Nawawi ing dalem munggu Imam Nawawi iku mi'atun 100 wa samaniyatun lan 80 wa samaniyatun lan 8 wa isran lan 20 apa ni dirhame wa arba'atu asba'i dirhamin lan 4 propitune dirham. Menurut Imam Nawawi satu ritil Baghdad itu ialah 128/4/7 dirham. Terus dikalkulasi, dihitung-hitung ketemu 60 cm 60 cm persegi. Apa jenis? Kubik. Wataraka lan tinggal sapa al musannifu ki musannif kisman ing bagian khamisan kang kaping 5. Wa wa tai khamis iku al ma'u banyu al mutahhiru kang suci, al mutahhiru kang nucekake, al haramu kang haram kal wudu kaya wudu bimain kelawan banyu maksubin kang den gosok, al musabbal utawa kang den cawesake le syurbi krana minum, krana ngombe. Seterusnya Kiai Musune pengarang kitab ini tidak menyebutkan bagian yang kelima, yaitu apa? Air yang bisa mensucikan tapi hukumnya haram digunakan. Apa itu? Air gosopan. Gosopin apa? Mengambil hak orang lain tanpa ada izin. Jadi anak sandal langsung digawe, kan gak nyolong to nggih, jenenge nggo gosop. Enek sandal budal elek mulih sae.
Karena ada hukum tinggalkanlah perkara jelek, ambil perkara yang baik. Akhirnya jimbok sandalnya bolone. Padahal mlayune gak ngonten jadi. Lah nek jenengan mendet sandale tiyang nggih. Tanpa ada rasa pengen miliki, jenenge nggo gosok. Jadi nak mulih mungkin sandale ditingali gitu. Dek sapa? Niku hukume haram. Jadi ini contoh. Jenengan mungkin pas nang di enek keran nggone wong. Pengen udu bingung langsung digawe. Dalam udu teng mriku jenenge air itu milik orang lain tanpa ada izin, jenenge gosok. Maka hukumnya apa? Hukumnya haram menggunakan air itu, tapi wudune tetap sah. Jadi nak pengen menghilangkan keharaman yo mengke bar udu lagi taren atau gimana lah hampir oleh izin. Tapi nak teng musola, teng masjid, karena kita sudah tahu bahwa itu digunakan untuk umum, maka boleh gak gosok. Jadi wis digunakan, mau jelas ke gawe udu wis masuk. Jadi digunakan untuk keperluan sing semestinya. Ini mboten gosok. Tapi kalau tidak semestinya, maka jenenge gosok. Au musabbalin lisurbi, atau air yang digunakan untuk minum, digawe ngombe, jangan gawe wudu tanpa ada izinnya orang. Biasa air minum kan milik bersama. Mungkin air minum gawe wong akeh, kok gawe jenengan damel wudu, niku jenenge gosok. Niku mungkin nak jenengan lakukan, hukumnya menggunakan air itu haram, tapi wudunya tetap sah. Tapi nak tumbas piye gak masalah. Jadi tumbas aqua ya, air untuk minum tuh. Tapi kan milik kita sendiri situku. Niku mungkin jenengan damel niku mboten masalah karena hak milik jenengan, bukan gosok lagi. Sing dibahas ini air minum milik semua orang. Terus dipasang nang kono kanggo ngombe, niku gawe wudu lan niku jenenge gosok. Tapi nak milik pribadi mboten. Saged dipaham? Ada pertanyaan? Badhe niku pindah fasal nggih, pindah bab. Lanjutaken mawon nggih. Faslun utawi kiki fasal fi dzikri syai'in ing dalem nutur suwiji-wiji minal a'yani kang tetep saking pira-pira bondo al mutanajjisati kang kena najis. Wa malan bondo yaduru kang bisa suci apa ma minha saking a'yan bitibaki kelawan den sama. Wa malan bondo layaduru kang ora bisa suci apa ma. Ini fasa menjelaskan benda-benda yang terkena najis, yang mana benda itu bisa nanti bisa disucikan dengan cara disamain apa? Terima. Disamak niku benda najis ini kulit nggih. Kulit hewan sing najis niku mungkin dibersihkan terus disamaki diberi godhong sing sepet utawa telek duru. Kuben boten basa akhire ngoten. Iku disama. Dereng nate mireng. Nak nyamak buku ya saniki. Nah niki nah. Disamak buku boten niku. Disamak niki disamak dengan cara diberi dengan godhong sing sepet utawa telek duru, telek manuk. Itu bisa menjadi suci ngoten. Terus akan dia nih wajuludul maitati utawi piro-piro kulite batang kulu hayos kabehane juludul maitah ikut tadhuru bisa suci apa juludul maitah bitiba kelawan den sama niku padha uga fidzalika ing dalem mengkono tadhuru bitibak maitatu makulil lahmi utawi batange hewan kang kena den pangan daginge wa ghairihi lan liyane makulil lahmi ngaten. Jadi ngeten. Bab ini menjelaskan kan semua bangkai batang itu hukumnya najis. Jadi ojo sampai dipangan.
Nak ade mangan najis padha kalau kulaan mangan geni. Nggih. Dadi jenengan kok mangan barang najis niku padha karo kulaan mangan geni. Ketoke gak ketok tapi nang kono isine neraka tok. Dadi aja sampai jenengan maem apapun. Dadi mangkane hati-hati. Apa ae kaya nyun sewu darah. Darah niku kan hukumnya najis. Dah digoreng enak. Didih ditadahi. Kayak bumbu rasanya jan jos. Niku hukumnya najis dimaem dadi haram nggih. Ula sing liyane. Nggih, dadi aja sampai maem najis. Aja mangan sing haram. Bangkai ya, sing ngeten durut mawone. Ada hewan yang bisa dimakan dagingnya, contoh pitik. Nak dibeleh halal. Wedhus nak dibeleh halal. Sapi nak dibeleh halal. Jenenge mengikuti syariat. Jadi penyembelihan dengan cara syariat. Ada syariat niku penting-penting ya artinya teh. Jadi penyembelihan dengan cara syariat, dengan cara dibeleh gulune. Berarti ada hulkum, ada mari, ada urat pernapasan dan urat makanan harus potong. Kudu tugel. Lah nak yang dua kan ada 4. Ada 4 urat nadi. Sing penting jalan pernapasan dan jalan makanan kudu tugel. Yang liyane sing loro itu ngoko-ngoko ben tugel pisan ben gurih. Tapi hukumnya sunnah. Pokok nak gak sampai tugel jalan pernapasan dan jalur permakanan niku mengki dereng halal. Jadi didelok nggih. Didelok sik aja sampai pedhot aja sampai cepot pisaune. Jadi delok sik wis pedhot porong. Nah, hati-hati. Dan ikut dengan cara disembelih. Ada kalanya hewan sing diburu sing kesit, enek unta melayu ora kena cekel, dipanah mati, jenenge penyembelihan dengan syariat. Gak apa-apa, gak masalah. Berarti halal. Ada hewan diburu dengan menggunakan hewan buruan koyok jenengan duwe asu. Kan bisa dididik nggih. Terus menerkam hewan koyok kidang. Terus mati, gak masalah. Jenenge halal. Niku jenenge penyembelihan dengan syariat. Kalau bedil niku mungkin bedil mana nggih? Niku mungkin nak pelurune lincip nggih. Niku mboten masalah. Tapi nak tumpul niku ngapunten. Apa termasuk hewan buruan niku dereng paham lho. Kan kesit nggih karena didol. Biasanya pelurune kan gak lincip tuh ya. Nak panah kan lincip. Ya, bedane niku dok. Mungkin nak paham kula nak bedil niku nak pelurune lincip niku bisa. Masalah karena yang dibedil itu kan hewan buruan kesit lah, tapi nak perlu tumpul niku pripun niku dereng paham lho. Dilanjutaken nggih nak bedil mungkin tangkel sing anu mawon sing luweh paham manuk eman-eman nak iso cik kecil-kecil itu cik urip bleh nih gitu kan ben halal dugi mudi lah. Hewan yang bisa dimakan dengan cara disembelih secara syariat niku mengke hewan yang makulil lahmi, berarti hewan yang bisa dimakan dagingnya. Ada hewan yang tidak bisa dimakan dagingnya, contohnya koyok macan. Mbok beleo koyok opo niku panggah haram karena punya taring. Ulo wis tak beleh wis niku mengke panggah haram. Nah, pokok barang yang diharamkan boyo, nek boyo tak beleh ya. Panggah haram karena punya taring iki. Nyambi punya taring ya. Ya niku
karena punya. Jadi hewan yang diharamkan ada beberapa sebab. Satu punya taring ya hewan buas. Jadi niku hukumnya haram. Garangan ya podo niku. Garangan niku haram. Pitik elo sing enak gitu. Lah terus semua hewan ini bila mati mati bukan yang secara syariat hewan yang bisa dimakan, koyok sapi mati karepe dhewe, terus dus mati karepe dhewe jenenge bangkai batang nggih. Terus ula ya jelas wis batang, mati batang. Macan mati batang. Niku mengke diambil kulitnya itu kan najis nggih. Itu bisa suci dengan cara disamak niki wau. Ngoten carane. Jadi diambil kulite, diresiki, terus dikei godhong sing sepet utawa telek doro, telek manuk, itu bisa suci. Berarti bisa dipakai. Kulit ula disamak bisa. Oh gak disamak karo buku loh ya. Komposa. Masih bungkus karo plastik ngoten. Dalam nggih. Jam obat kalau masih ada yang halal itu maka diambil yang halal dulu. Kalau memang darurat, darurat ini butuh banget, kajat banget, nak gak kuwi gak mari lah niku nembe nak masuk darurat gak masalah. Tapi kalau masih ada obat yang dihalalkan, niku makin dipakai yang halal. Karena saat ini medis mencanggih. Kayak tekek, zaman riyen nang gatelen kan tekek gitu. Riyen kan ngoten niku. Mungkin riyen kan medis kirang. Saat ini medis pun meluap pun kata. Jadi selagi masih ada obat yang suci, yang halal, maka diambil yang halal itu. Terus batang sing gak kanggo timbang dipendem niku Kanjeng Nabi kan nate semerep enek lembu napa dus niku diguwak. Terus akhirnya Kanjeng Nabi dawuh cimuken kulite iso suci dengan cara didibak didapi disamak niku wau. Jadi ini mengambil barang suci barang najis terus disucikan dengan cara disamak. Mungkin dari kulit hewan yang halal, koyok kulit sapi, maka halal. Kalau dari kulit yang tidak halal, ya haram. Itu mungkin perbedaan pendapat banyak. Ada yang mengatakan boleh. Kikil balung betul masuk, mungkin sing niki kulit tok. Selain kulit tidak bisa disamak. Cecek boleh. Jadi pokok barang tadi dari hewan yang bisa dimakan. Batang sapi dijimuk kulite seret, diresiki, saulune diresiki, terus disamak menggunakan daun sing sepet utawa telek doro, telek manuk. Niku mungkin menjadi suci. Tapi mungkin diumbah riyen, badhe kayak telek-telek itu diumbahne disuceni ngoten. Mungkin cara garing sok kapan waktu keanggo dirisi dicecek boleh. Yang penting dari hewan yang bisa dimakan dagingnya ketika dia itu disembelih bisa halal, nggih. Tapi nak kulit macan disebut bareng, kulit ula wis tak sama kita pangan ngoten. Niku cuma diperbolehkan dipakai tok ngoten. Jadi seperti baju. Jadi kualitasnya, posisine kulit niku seperti baju. Jadi nek wis disamak ya suci, kok digrojoki ya suci, ngoten nggih. Wa kaifiyatut tabghi. Utawi carane nyamak iku ayung za ing yen to den ilangi apa fudul jildi kiter-kitere kulit mimma nyatane saking perkara
yu'afinuhu kang basinake apa ma ing jildin iku al jildi min damin nyatane getih wa nahwihi lan sepadane dam bi syai'in kelawan suwi-wiji khirifin kang sepet kaasfin kaya babaan trengguli walau kana senajan ana apal khirifu barang kang sepet kemeng iku najisan najis kadar ki khamamen kaya telek doro kafa mongko cukup apa najisan niku najis bidabri ing dalem nyamak. Carane kulit batang tapi nak mati dengan sembelih wis halal nggih. Dadi gak ada bahasan. Sapi yang beleh jimuk kulite halal. Cuci gak masalah. Ini bahasanya sapi yang mati tidak disembelih. Jadi kulite digunakan dibeset, dijimuk kulite, diresiki, sampai resik, jadi getih mboten enten, daging mboten enten, kalek kulit nyel karo rambutnya ya diresiki bulu-bulune, terus diberi dengan asfin baban terus godhong sing sepet lah. Nah niki bahasane asfin niku wete, yeah. Ambune enak, yitibir raihah murul tokmi. Ambune enak rasane pahit. Niku napa niku? Godhong salam. Mungkin lah. Ambune enak tapi rasane pahit. Betul pahit ya? Sepet-sepet. Lah niki lho. Mestine godhong salam nggih masuk. Kan ada khirifin. Khirifin ini sepet atau telek doro. Bisa telek manuk sama saja, memasukkan telek kadar kitoirin, jadi telek manuk ya bisa digawe menyamak kulit sing najis kemeng, karena hukum bangkai najis niki. Semua bangkai itu hukumnya najis, makanya cuci temek. Pitik mati bangkai lo ya, bukan sembelih lo ya, nanti sembelih suci. Pitik mati jiran demek najis. Kucing mati najis. Enek pupu nang ratan pupu pitik, ya, pupu tok kali. Mateng ketemu. Umpomo nemu pupu pitik mateng, nah, mungkin berkat ceblok. Bayang nih sih. Niki nemu pupu pitik. Pitik urip mungkin keterak gue jangan pendet dan ambil hukumnya najis karena pitik urip bukan mati karena disembelih. Gue jangan wah lah anu pupu tak godok ya gak boleh gak iku hukumnya najis. Nak pitik kemeng pupune kemeng wi mateng sak berkate lagi masuk nih. Berkat ceblok. Jadi anggota hewan kok pedot putus hewane ci urip maka seperti badang najis. Jadi lar barangnya najis. Awale nemu pitik urip dingu. Nah, urip kok kan. Jadi semua batang kodok iya aja demek hukumnya najis. Nak demek nak jenengan mungkin langsung isuh mawon hukumnya najis. Apapun batang hukumnya najis ya. Lah niki bahasane batang sapi nih, contoh sapi. Sapi mati dijimuk kulitnya niki hukumnya najis. Nak jenengan sama dengan perkara najis terus disuceni mungkin menjadi suci. Utawa disamak dengan daun sing sepet kemeng, daun sepet suci tai kulitnya najis maka panggah najis panggah kudu disuceni. Barang najis ketemu dengan suci panggah melok najis panggah disuceni. Jadi kulitnya sapi dari batang niki wau bar disamak terus digrojoki ngoten. Diresiki disuceni mungkin nembe suci. Mun pengen dipangan ya boleh. Ila jidal kalbi angin kulite asu wal khinzir lan celeng
wa malan kewan tawalada kang metu apa ma minhuma saking kalbi wal khinziri au min ahadima utawa saking salah sijine kalbi wal khinziri ma akhayawanin sartane kewan tohirin kang suci iki. Semua hewan tadi bisa disucikan dengan cara disamak kecuali kulit asu karo celeng wis gak kena blas hukum sih. Jadi nenek asu wis digua, mati digua, gak sadi kulite gak jadi diambil. Itu tidak bisa disucikan. Atau hewan yang keluar yang lahir dari salah satunya asu, amor karo celeng. Terus mana? Tetap najis muguladoh, tidak bisa disama. Nggih. Aumin akadihima ma'akhayon atau asu amor karo dus. Nah. Mungkin saja. Loh, malah teng mriki mungkin lucu. Asu amor karo wong. Nah. Aneh-aneh teng jero kitab itu. Sik niki sing anu sik. Jadi asu atau celeng amor karo dus, hewan yang suci kok lahir nggih. Kok mana niku tetep najis nggih. Jadi pokok roh adit amor karo asu bu anake kuwi ya najis, tidak bisa disama. Jadi dari apapun pokok nak konggone asu utawa celeng mbok moropo niku mengke laire panggah najis nggih, wis gak kena dian. Terus mereka akhirnya timbul idza toba aslul mar'ila ki bahasane keturunan ki kan enek asu karo dus maka hasilnya panggah najis ki masalah wong. Ketika pak boe api anake biasane api kuwi jenenge api. Pak boe iso ngaji anake ngalim berarti sae berarti nurun. Terus wamin ujbin sing aneh ternyata pak boe yadus syauki berarti barang ta asali elek tapi membuahkan kembang mawar. Bahasanya ngeten. Pak boe biasa anake ngalim. Pak mboke gak iso ngaji, anake pinter ngaji. Apik ta nggih? Sae ta nggih? Dadi kan aneh tapi sae, ngoten lho. Mesti mikir. Anakku piye ya? Waqat yajba, waqat yahbasu. Nah, terkadang sing paling gak penak. Waqat yahbasu al-farau. Pak boe ngalim, pinter ngaji. Anake belas gak iso. Lah, belas gak iso popo. Niku sing kurang sip niku. Jadi nak iso kaya sing pertama, pak boe ngaji, anake ngaji. Utawa pak boe mboten saged, anake pinter ngaji. Pinter ngaji sik no gitu. Utawa pak mboke ngalim anake luwe ngalim. Sing ketiga mboten saged ditiru. Pak mboke pinter ngaji anake belas gak iso ngaji. Niki. Nak sing sae nak pengin jenengan anake kados jenengan utawa luweh ngalim neh ya turuten dalane jenengan. Jenengan riyen napa aku dhisik sregep ngaji, ya anake kan sregep ngaji. Aku dhisik mondok berarti anake dipondokne. Aku dhisik sinau anak ya kon sinau. Jadi mengki insyaallah nurut dalane Pak Mboke. Karena sama. Kok Pak sregep ngaji, anake dumbar ae. Wis alhamdulillah. Wallahu alam. Lah pripun wong gak diarahne. Niku mengki kata-kata mesti angel. Jadi sing saya panggah diarane Pak Mboke pinter ngaji, anake ya
nak saged nggih kudu didorong nggih ben koyok Pak Mboke, minimal koyok Pak Mboke. Nak saged melebihi ya. Jelas Pak Mbok gak enek kok anak goblok ini mboten nggih ta. Wis karep budhe sak iso-iso kan mboten mesti diarahkan iki. Nak iso koyok Mbah Yai ke, nak iso luwih saka Pak Mboke. Ngoten nggih. Kan ada tujuan saya. Terusaken. Falayat huru terus. Falayat huru mongko ora suci apa jidun bid dibagi kelawan den sama. Jadi asu dan celeng itu tidak bisa disucikan lagi. Kienten falau kamalau ahbala kalbun adamiyatan enek asu amor karo menungso. Nah, yuk ngapunten contoh tentang kitab. Berarti kitab ini luas, jadi senengnya nyawang wis gak usah mikir karek maca tok. Maka anaknya dihukumi najis. Walaupun ala suratil adam, walaupun bentuknya kayak menungso. Nah,